Nah, kathah yang memprediksi, Bang, ibu kota Jakarta itu terus kok suatu saat akan tenggelam lebih cepat dibandingkan dengan kota-kota lainnya. Panjenengan pripun mensikapi? Mensikapi pahamane Mbah No, apa yang dikatakan itu benar. Benar, Bang? Adanya. Ya. Masuk akal. Masuk akal. Kenging nopo kok masuk akal, Mbah? Ya karena menungsane wis tatanane angel. Lah engko lek alame ngamuk, eleh tak kene. Ora sah kondo piye-piye, ambles ngene, ambles le. Lek Mbah Alam muni ngono, ora dadak njemputi sitok-sitok no kesuwen kan. Contoh tsunami Aceh. Oh, nggih. Dadak ngrembyahne tangan enggak. Banyu munggah kan. Jane kabeh iso nganti rusak iki sing tak omoni keseimbangane jomplang iki lho. Le. Contoh ya. Dhisik iki dicipta jagat saisine antarane segara iki karo dasare cara antarane laut karo sing di atas laut ki imbang kan. Nggih. Jadi cara anu negarane karo laute ngono kan, imbang. Lah terus saiki kenyataane ya laut sing di piye repot lek ngarani diuruk terus dinggeni. Lah kan nyelot ciut. Ya nek wajare to lek nyelot ciut iki cara iki di redesek-desek ora mlutah iki ya. Ngono kuwi mau logikane kan. Terus salahe sapa iki? Salahe menungsane kan. Nggih, Mbah. Mangkane lek jaman dhisik Mbah Buyut gak tau to enek cara ngomongne angin puting beliung, tsunami, barang nu kaya ora enek dhisik. Mboten nggih. Iya. Soalnya keseimbangan alam terjaga. Masih nggih. keseimbangan. Jadi, Mboten serakah nggih. Iya, wis Segoro ngono kuwi. didamel perumahan, ngoten nggih, Pak nggih. Lek nganune mbae, lah ya bener to. Adae banyu diciutne ngene lho, Le. Nggih, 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 nggih. Stabil enggak terusan iso-iso? Lah iya ya ngono. Sementara pohon-pohon yang besar ditebangi. Ditebangi iya. Sedaya ya salah menungso piyambak satosipun nggih. Ya makanya kalau diambil dari pelajaran ya ora pantes lek Mbah No ngomong nggo atase Mbah No ya. Dari agama apa kangge nata kuwi mau kenyataane belum bisa tercapai ya cita-citane. Nggih, nggih, nggih. Untuk menyadarkan manusia atau aslinya agama ki mulih. Nggih. Saiki kira-kira teko wawasanmu wis sadar apa urung menungso iki mau? Dereng kok, Mbah. Lah iya ya. Artinya kan ada kegagalan di situ. Lah iya wis mangkane Mbah ngomong. Lah terus anu Mbah, kan kathah niki tiyang ten gene Mekah mriku nggih. Nah nek ten gene ajaran Jawa Dwipa niku enten apa mboten ritual khusus gantose? Ada. Napa bentuke? Ya tren penyucian diri ya le tembunge ya. Nanti ada tempat yang tersendiri, tapi le wis ya lire penyucian diri ki ya wis kudu lamun kuwasa le ya. Lire lamun kuwasa ki wis di dalam rumah tangga ki wis cukup. Lah penyucian diri ya khususnya ya kaya perjalanane Mbah No gur ngetrapne antarane manunggale rasa jatine karo sing kuwasa kuwi mau kan kuwi. Lah kuwi engko lek iso terlepas dari situ lek teko pahame Mbah No ya arep 40 hari. 40 hari. Ya tapi lek sandene wis lulus nang kuwi gelare dudu kaji le. Napa, Mbah? Rama Resi. Oh. Werdine raga sikmane sing wis resik. Oh, gak suci lho ya. Rama Resi. Heeh. Werdine raga sukmane sing wis resik, gak suci lho ya. Ya resik lek bersih no gimana? Oh, itu Versi Jawa Dwipa. Oh, versi Jawa Dwipa harus ada itu. Lah, Mbah No asline kan sing tak omongne ujian secara tidak langsung kan. Nggih, nggih. Tapi baliknya kan ora pacaan. Nggih, nggih. Oh. Gak pacaan. Lunga anu dan pegunungan. Oh, yes. Sisime ngono kuwi mau. Nggih. Jadi esensi atau inti daripada haji adalah pembersihan diri. Pembersihan diri, menyatukan alam dan penciptanya, fokus. Wis. Ya nyawang wae lho lah wis. Nggih. Berarti anu, Mbah, kadang enten tiyang sambat ngoten niku, nasibku kok ngene kan ora berubah-berubah ngoten. Sementara ten ngene kitab suci, ten ngene Quran kan diajari Tuhan tidak akan merubah nasibmu jika kau tidak merubahnya sendiri gitu. Artosipun lak ngeten, Mbah. Nasibe menungso niku jane ingkang nentukaken nggih piyambake piyambak lho, Mbah. Iya, lek nasib ya. Nasibe menungso ki mo sing iso ngowahi ya menungsane dhewe. Pun enten piranti lengkap soalnya. Ya wis ngangge akal A1 kuwi mau ya. Tapi lek A2 tansaya parah ya le nasib engko. Ngono lho. Mangkane antarane kodrat, kinodrat ya. Lek kodrat iki contoh Sang Hyang Tunggal nyipta jagat saisine wis seprana seprene surya iki judule teko kono. Terus enteke nang kulon. Isuk wis teko kono neh, lek bulane ya ngono. Sing kok kono rene enteke nggih kono. Ya kuwi peleye gegandengane antarane lanang karo wedok ki mau to. Wis kuwi tau sambat udan mendung ya panggah mlaku. Jan ora tau sambat. Mangkane amadangi jagat. Lah niki anu, Mbah, kadang kan ngene budayane derek-derek Hindu nggih menawi nggih. Niku lah enten ketika kapundhut dibakar. Sing muslim dikubur. Menurut pendapat pribadi jenengan niku sae pundi? Ya gak iso ngarani kuwi aturane menungso sing wujud ya, Le. Gusti Allah iki gak ngatur cintere kali ya gak enek aturane Gusti Allah. Kak ya enek to sampean iki. Boten. Gak enek aturane. Le saandene ya. Gusti Allah iki duwe agama. Aku ngetutne agamane Gusti Allah, Le. Saandene Gusti Allah iki duwe agama. Oleh otomatis saya agamane Gusti Allah mesti bener. Oh iya mesti wis. Ngono. Berarti niku suwedaya aturane menungso nggih, Pak, nggih. Lah iya mangken tak omongne menungso iki kedunuan kuwasa. Oh iya. Ya jelas to. Nggih. Bapak bakar, bapak kan. Ya cuma kepercayaan orang Bali dibakar itu mempercepat proses unsur yang berbentuk rogo itu tadi. Nah, kadang kan wis tak omong ning ngarep to. Ninggale wong Jawa otomatis ninggal raga, mati rasa, roh langgeng tan kenaning owah. Kembali ke asal rohnya. Nggih. Mbah, niki titipan pertanyaan. Pak Jokowi niku miturut jenengan napa memang tiyang linuwih napa pripun, Mbah? Anggapane panjenengan lho. Ya lek teko pahame Mbah No, ya padha-padha ae aku karo jenengan. Linuwe Pak Jokowi iki memang ada yang melebihi ngono lho. Mboten kok terus dikawal kalih sinten ngoten-ngoten niku mboten. Ya wis kabeh ku kan ya pilihane ngalam to lho. Heeh, pilihan alam. Terakhir terus iki cerita nyata ya. Nggih. Dulu Mbah No ada putri kesini namanya Tribuana Tunggal Dewi ya. Lah terus masalah arepe ngadepe pilihane Pak Jokowi. Jokowi karo Prabowo. Nggih. Lah dia sowan ngene Pak Prabowo. Sampai diadang karo sapame akhirnya bisa ketemu Pak Prabowo. Terus iki cerita nyata ya, Le. Nggih. Sing ngomong ya Tribuana itu tadi. Terus Ini sosok menungso to? Menungso lumrah, enek fotone ya. Lah terus Pak Prabowo diomongi, "Pak Prabowo, kowe tak kei dhuwit 1000. Lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping." Nah, terus sowan ngene Pak Jokowi. Yang wehi dhuwit, "Pak Jokowi, sampean tak kei dhuwit 1000, kuat apa ora?" Jawabane Pak Jokowi, "Kuat." Ya wis. Lah Mbah No nganti ritualan nggih Magelang nggih ngentak, bisa dibuktikan ya, Le. Dadi ini Tribuana Tunggadewi iki mbangun termasuk Keraton Pendem nggih ngentak Magelang. Mbah No ritualan nggih kono, nanggap wayang-wayang teko kene. Sinten sejatosipun Tribuna Tunggal Dewi sing kok nyukani yatra sewu-sewu niku pripun maksudnya? Ya wis ngono kuwi mau, dengan suarane, "Pak Prabowo, kowe tak kei dhuwit 1000, lek ora sewu napa, Mbah? Ya sewu-sewu kuwi. Wis munine 1000 ngono kuwi mau. Tapi lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping. Lah sowan ngene Pak Jokowi yang ngono, dikei dhuwit 1000, "Saman tak wangi apa kuat?" Jawabe kuat. Nah, terjadilah Pak Jokowi yang jadi itu. Ngoten. Iki kisah nyata, bisa dibuktikan, Le. Damel napa, Mbah? Damel napa? Tribuana? Damel padepokan napa? Termasuk Keraton Pendem. Ten daerah pundi niku? Ngentak Magelang. Magelang. Mm. Anu, sampun sepuh tiange. Bayo, kasih kinyis-kinyis ya, umure masih 23 tahun. Waduh. Lah kuwi perjalanannya sing ditutne. Angger tak tekoki, "Anu Mbah, ini ibu ki ya aneh, aneh. Lah jenenge kongkon bangun pedepokan duweke ora duwe. Ndilalah teko titi wancine iki ya duwite ya teko." Ngono lho. Ngoten. Lah nggih kono iki bisa dibuktikan deh. Dadine terus nggih dhuwure sing nggir kulon kuwi mau enek patunge Semar turu, dawane 25 meter. Terus sing kangge pamujane iku Gajah Mada kanan kiri. Patung gajah. Jenengan tasik sering, Mbah, ten kene tempat-tempat leluhur ngoten niku? Wah, saiki wis ora. Mboten nggih. Engko sanu balik neh. Jaran wis pegunungan tinggi wis balik wis. Nggih. Ya urip lumrahe tiyang nggih, Mbah, Oh nggih. Yes, urip lumrahe tiyang, dadine ora kok kuminter-pinter, ya gelem ngene iki. Lah nyatane iki ya tas kok sawah. Jenengan rene, Mbak, kok sik sawah. Nggih. Mbah, nek tiyang kapundhut itu sing sae niku apa enten ciri-cirine, misale kados mesem ngoten pripun, Mbah? Ngene sing ciri-cirine wis ditenono. Ki bisa salah bisa benar, Le. Boleh sik Mbah No kan wis sik menungso lumrah. Lek wis bener gak lumrah menungso berarti. Contone lek jasad ki mau lemes kuwi mau ketok. Jadi cara anu lulus. Lemes nggih. Iya, wis berapa seandainya ninggal nganti isuk, nganti pendak isuk, cara di sini kudune lek umpama disendakemne wis panggah nglimrek ngene iki. Itu ciri-cirinya. Ada. Ya contohnya aku mbuktekne dhewe, guruku kuwi mau nganti tak taleni ta. Ki Warto aku nggih. Mboten. Sapa? Sing gurune. Lah iya kuwi mau. Lah iya aku ya mangku ya, Le. Mboten kaku berarti nggih. Lah ya mangken lek dikenekne iki ya terus akhirnya ya tak taleni ta. Oh alah. Ciri-cirinya. Boleh aku ya diomongi ngono mau. Tapi ngono kuwi kan ya beh lebih. Wis kenyataane ngono kuwi. Lah kan aku mbuktekne dhewe ngono lho, ora jarine. Nggih. Dadine ora enek le keluargane nganti nangis ini gak enek. Wis gembira. Oh, ngoten. Nah, nggih. Lah sampun disanjangi ya, Mbah. Ya seneng bapak balik. Cara tujuane teleksana kan. Tujuane balik nang langit nggih pamit-pamit wis seneng to. Nggih to. Malah mujine muga aku keturunan bapak kan ngono malah. Bisa juga, sing penting ngetutne lakune. Wong kuwi orang ya lakune ya laku temen kok. Nggih. Sering tetulung sak padane.